Bapak Soibu, Banderek Kabupaten Malang Sugeng, Hampir Sani. Yo, maju, maju. Yo. Latpal. Wah. Wah. Oh. Wah. Wah. Ah. Wah.
Wah! Wah! Dewa-dewa sugata marang kang sureng prang ngodane arum-arum ngodane arum-arum narada ngepalani walah dalah pregenjong Mbak Pengwaru dayang Ken tetuko nuwun inggih wonten pangandika ingkang dawuh Pukulun. Jeneng kita wis bisa merjaya patih sekipu. Mbak perjaya kanthi cara kepiye, Nger? Nuwun inggih menika kula gigit. Loh. Piye Mbak Cokot? Nuwun inggih Pukulun. Wah, kojor. Mangertenono Kaki yo. Jeneng kita kuwi satriya ora kena nyokot. Nuwun inggih nyuwun gunging pangapunten Pukulun. Kula inggih gumun kenging menapa gadah kerentek ingkang kados mekaten. Mangertenono, Kaki. Jeneng kita ngono dasare titah tugelan, maknane jeneng kita yaiku manungsa tugelan, rama kita wujude manungsa kang kekasih Raden Werkudara lan ibumu biyene wujude Raseksi. Kang kekasih Dewi Arimbi dasare trah saka Pringgondani negaraning para buta. Mula ramaido lamun jeneng kita duweni krentek kang kaya mangkono, Kaki. Mekaten Pukulun. Ya. Aja mbok pindhani maneh. Cukup semene anggonmu gigit. Eman-eman bagusmu ndak ilang kawibawan kita, Kaki. Nuwun inggih Pukulun ngestuaken dawuh. Kejaba saka iku saranduning badan kita dumadi saka pusakaning para Jawata. Ning ana siji pusaka sing ora nyawiji marang raga kita, yaiku wujude Kyai Kuntawijaya Danu. Kang sejatine bakal ulun paringke menyang pamanmu Si Permadi. Ning merga kaluputaning ulun pribadi, nganti pusaka mau kegawa dening bocah Petha Pralaya Si Suryaputra. Nyuwun gunging pangapunten Pukulun. Cetanipun kados pundi. Dadi kaya mangkene nggar babaring lelakon.
Ong mulat mara Sang Harjuna asmunira kamanungsan kasrepanting kaing mungso ong nyuwun gunging pangapunten pukulun sampun kula ketok urusaning pambudidaya nanging gagar wigar tanpa karya awit kula namung saged pikantuk wujuding warangka. Ya, sarep kepiye maneh, Kaki? Ulun wis nekseni dhewe. Nanging jeneng kita kudu nampa kanugrahan mung awujud warangka kang dumadi saka kayu kastuba jati, Kaki. Nuwun inggih pukulun. Menika taksih bejo kemayangan. Awit dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Saptawarga. Bilih kayu kastuba jati ingkang minangka sarana uwaling panandhangipun Kakang Mas Haryasena. Loh. Mengko dhisik. Panandhang sing kepiye, Nger? Ngaturi kawuningan pukulun. Atmajanipun Kakang Mas Haryasena ingkang patutan kalian Kakang Mbok Arimbi sampun meh setunggal warsa dereng pisah raganipun kalawan ari-ari. Kados dene boten wonten braja lungit ingkang saged tumama amegat pusaripun jejabang. Mila dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Saptawarga. Ari-ari menika saged uwal saking raganipun jabang tetukokan nggih saking kayu kastuba jati pukulun. Wah, lah kok ana lelakon kang elok kaya mangkene. Wis ora usah kesuwen, muru gagaya dak kanthi menyang pringgondani, Kaki. Sumangga kula dherekaken pukulun. Pramara reh manguswa miyong hamrengang kati karunaning kaswase Om awik nam astu nama kek ngelakon opo tongker anak tutut tuko penipu ora kuwowo mulang kahananmu kang kaya mangkene. Usawetara suwe anggonmu micil ana ing alam padang. Parantene durung pisah kelawan ari-ari. Arimbi. Ilining
waspamu ora bakal ngowahi kahanan. Gusti Wimoh Wadil ora bakal paring pacoban sanjabani kekuatane titahe. Mula kandelno anggonmu manembah supaya kahanan iki ngal bisa lodang. Atapara Hapsari tumonton mrengkang geja Wah, matur gunging panuwun marep kakangku apa dening celiteng kakangku kang titi mangsa iki wis melu bebela marang kasusahanku mula ora ana tembung kang becik kejaba mung matur gunging panuwun. kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya syukur to lamun Siadi bisa nampa pacoban iki pun Kakang ora maido sepira abote anggonira peputra kang kudune wis kena disawang nanging dadi bocah ora lumrah merga tansah mondhong ari-ari linambaran tulusing pangajap saking Koko Prabu mugi enggal sirna susahing kahanan menika. Dimas Werkudara lan Arimbi Yayi kandelno anggonmu sabar kelawan eling. Sejatine wong urip ana ing alam padang ngono mung ngrasake rong perangan, yaiku bungah kelawan susah. Munggo sejatine rasa rong perangan mau lamun to dimatke tinemune ana ing tangis. Tuladane lamun to ana manungsa kang nandang bungah kang banget bungahe nganti trenyuh atine ora urung bisa netesake eluh. Kosok wangsule lamun to ana wong kang nandang susah nganti banget susahe ora urung uga bisa ndadekke tangis. Mongko bibit kawite bungah kelawan susah ngono mung saka pakartine awake dhewe kang nyebal saka rasa eling. Mula dak suwun Siadi aja nganti lali marang babagan iki. Elinga marang sejatine urip Werkudara. Bumi gonjang keanjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadolo kocap kacarita tidem kaprabawan sabdanira Narendra Durawati ingkang tuhu titis kagiat kang samya mulat ngejawanteng sang resikane putra ingkang nganti sang Harjuna. Tunjung pangrate oh
Kakek Narada basaku katur. Pangabekti kula katur pukulun. Alah dalah pregenjong Pak Bong Waru. Doyong kali cote kali pepe sapa sing gawe. Lah kok padha kami tenggengen anggone Mas Padak ki rawuh ulun. Iya werku dolan narimbi ulun tampa kaki. Sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti pukulun. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk pukulun. Darma putra Kresna ya wis ulun tampa kinarya bombong tias ulun. Mengko dhisik pukulun, aku arep takon. Lan syukur dene dewa wis matedhak ana ing pringgondani. Wis bisa nyumurupi marang kahanane anakku lanang si Jabang Tetuka. Sisan gawe lamun to ora kebenaran uripe Werkudara. Pedah apa urip ana ing alam donya. Lelakon iki tak pasrahke marang dewa. Ya Werkudara ya mengko dhisik to. Praptaning ulun kang nganti marang adimu si Permadi yaiku cekaking carita merga ana ruhara ana ing Kahyangan Suralaya. Kejaba saka iku ana wujuding kanugrahan kang gedhe mudhun saka Kahyangan Jungring Saloka yaiku wujude Kyai Kuntawijaya Danu jangkep salangkape kang kudune ulun paringke marang adimu si Permadi. Nanging dumadakan ana ing marga kaleputaning ulun pribadi merga kurang waspada ing laku. Pusaka mau malah kegawa dening bocah Petha Pralaya si Surya Putra. Nanging ora dadi sabab ngopo merga bisa direbut dening adimu si Permadi. Tur maneh dawuhe Kanjeng Yangmu ing Saptawarga bilih warangka utawa kayu kastuba jati ingkang bisa nguwali kahanan ning anakmu si Jabang Tetuka. Mula cupeten tekan semene anggonmu susah kelawan kingkin. Praptane adimu kang nganti warangka saka Kyai Kuntawijaya Danu bakal dadi wiwara tengaraning pepadang waluyaning anakmu si Jabang Tetuka. Matur gunging panuwun. Ora nduga mono jebul dewa ora mung paring pusaka utawa kanugrahan nanging uga paring pepadang. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya Werkudara arimbi ya. Permadi Nuwun inggih wonten pangandika ingkang ngadhawuh pukulun. gage tindakno nggih. Pagasen pusre Jabang Tetuka supaya enggal lodang kahananing pringgondani Ngestakaken dawuh. Pramara reh manguswa kumyung hamrengeng Kadi karunaning kaswase haning marga memalat kong megeng napas lan upus pamadyaning Pandhawa tiningkem kang netra linantik madyaning Bajra Herawana sasat eruh jatining Pramana pinagas punang puser tinumpangake kanang pusaka tugel tel warangka manjing anggane jejabang.
lenging driya mangu mangungkon kandhuan mang lerlena tanpa kaning lerlena tanpa kaning nanging pukulon senadyan to sampun uwal panandangipun anak kula si Tetuka nanging kenging menapa pusaka kala wau musna mancing wonten angganipun anak kula. Walah dalah Arimbi, aja nangis dhisik to. Pancen kodrating lelakon kaya mangkono, nanging kejaba saka iku sernaning pusaka kang manjing ana anggane anakmu si Jabang Tetuka bakal mimbuhi kasantosaning anakmu, Kaki. Kanthi ngucap syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat. Dak pujekake taruna ngungkuli bapa. Muga besok putramu dadi satriya kang luhur, Werkudara. Wah, matur nuwun. Mangayu bagya antuk dongane wong tuwa. Nanging ngene ya. Darmaputra Kresna upadene kowe Permadi. Jeneng kita kang bangkit anekseni. Kayangan Suralaya peteng dedet lelimengan candrane merga ana ruhara gedhe ora liya mung saka muktahing Prabu Kalapracana saka Giling Wesilan Wadya balane kang samangka bakal ngayunake Bathari Supraba ora wurung lamun to kasembadan kayangan Suralaya bakal diregem apa ya lumrah wujuding kayangan kok dadi jak-jakaning para denawa kang mula saka iku wanter dawuh saka Adi Pramesti Guru. Padanging kayangan Suralaya ora ana liya mung merga saka putramu si Jabang Tetuka. Mula aja ndadekke susahing rasamu. Wiwit dina iki Jabang Tetuka bakal dak kanthi menyang kayangan Suralaya dadi jagoning dewa Werkudara. Walas dening ludira kawang-wang gegono bang sumirat nanging pukulon awratipun manah kados nyangga bumi menawi kula kedah kapisaken kalian anak kula aluwung kula kapecah ana kemawon. Wah, mengko dhisik apa dewa wis minger kiblate? Jare dewa Linwe, jare dewa Pinunjul. Ing atase Jawata ora bisa ngrampungi gawe jaluk Sraya Rana rene. Jabang Bayi Siabang arep dimungsuhke dening para denawa. Ora. Aku ora nglilani. Aluwung aku wae sing ngrampungi gawe. Aja anakku si Jabang Tetuka. Werkudara. Jeneng kita aja duweni panyokrabawa kang rena-rena ya, Ngger. Nyata Sekti Mandraguna Prabu Kalapracana lan Wadya balane. Dasare putra siswane Sang Hyang Kalalodra. Sang Hyang Kalalodra kuwi putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Duwe adi telu yaiku Bathara Antaga, Bathara Ismaya lan Bathara Manikmaya. Mula kasektene ngedapi-dapi, Kaki. Kang diturunke marang putra siswane kalebu si Kalapracana. Nanging pukulun menapa limrah lamun to Jabang Bayi ingkang taksih abang badhe dipun mengsahaken dening para buta. Darmaputra sejatine Jawata bisa ngrampungi gawe nanging sirnaning Prabu Kalapracana lan Wadya balane ora nganggo adu kasekten utawa landheping braja.
Nanging kasucen kang bisa mbrasta angkara murka ora liya ya Jabang Tetuka iki. Dasare Jabang bayi isih suci, durung kalepetan dosa tur trahing ngaluhur. Coba lamun to ditamatke. Coba diturut wiwit adimu si Werkudara nyang bapakmu Pandhu Dewanata nganti Resi Manumayasa. Mula saka kuwi Werkudara lilanana ya Kaki. Dimas Werkudara pun Kakang ora maido karo apa sing mbok rasake nanging coba lelakon iki sawangen kanggo netra kawicaksanan lan jiwa satriya. Malah bejo kemayangan lamun to anakmu si Jabang Tetuka bakal didadekke jagoning dewa, tegese bakal pinercaya dening para Jawata. Elinga Werkudara, elinga. Ing donya iki ora ana kang langgeng kejaba mung kabecikan, kautaman lan dharma sesanggeman. Mongko putramu besok bakal dadi satriya gedhe, bakal didadar dening para Jawata, nanging malah mbok alang-alangi. Kanugrahan gedhe sing ngarepe teka mau, upama lawang mengo malah kowe sing menepi dhewe Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana Ramayati nuwun wonten pangandika ingkang dawuh Pukulun. Jeneng kita ngerti apa sing dak gawa iki? Iki Jabang Tetuka putrane Raden Werkudara. Nuwun inggih. Pikajengipun Kayangan Suralaya geger merga ana ruhara kang nekani yaiku Prabu Kalapracana lan wadya balane. Jeneng kita pandhening dewa kang kulino gawe pusaka ana ing Mega Malang lan Kawas Candra Dimuka. Bocah iki bakal tak pasrahke marang jeneng kita. Sewu cara tindakno, mbuh piye caramu supaya Jabang Tetuka iki bisa sentosa dodolan baune lan dadaran jiwa ragane merga mengko bakal didadekke jagoning para dening dewa. Bisa ora? nuwun inggih Pukulun. Samangke badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Loh, mangko dhisik. Lah apa ora mati? Mboten. Nanging kula nyuwun gungan dumateng para Jawata supados samangke ngempalaken salwiring pusaka ingkang badhe kacemplungaken sesarengan saderengipun kalian Jabang Tetuka menika. Wujuding gaman menapa kemawon samangke badhe kula jenangipun dados tunggal kalian Jabang Tetuka. bagus.
mara gaget tindakno. Aja nganti ana dewa sing keronden gawe, Rama Yadi. Ong Umup Goro Mawalian Kawah Condro Dimuko Dahono Murupang Halat Gumuruh Katon Gegirisi warna-warna pusaka ning Jawata wis kacemplungake ning Kawah Condro Dimuko ilang lebur dadi bubur pungkasane Sang Hyang Jagat Giripati paring busana kadewatan cinemplungake kawah keclap-keclap mawe Prabawa sumunar.
Om mendung ingkang lumayang pihak nganan sumisih ngiring dewaning rahina katon mesem jagat kaya melu marem mulat mijile sang satriya pinilih mijil saking madyaning kawah candra dimuka weh Prabawa sumunar mangkono sang tetuka wis katon dewasa celaprang gumbalane melang-melang dadane satebok jembare pating granteng otot bebayune kaya wis jangkep busana kadewatan ingkang ngrenggani wingit wibawaning sang satriya Dirgantara. Ridu mawur mangawur murahan tangaraning wong ngajure pa ladalah dadi kaya mangkono ngger kaya mangkono babaring carita mula merga saranduning badan kita dumadi saka pusakaning para Jawata banjur Sang Hyang Bathara Guru paring wujuding kanugrahan jeneng marang kita yaiku Sang Raden Gatotkaca kang maknane yaiku kempaling karosan utawa punjering kekuatan. Mekaten Pukulun ngaturaken gunging panuwun. Ya, banjur kang angka loro yaiku Inten Simbarja. Jeneng kita kuwi minangka tetungguling dening para satriya. Guru Handaya kinasih dening Sang Hyang Bathara Guru. Banjur satriya Dirgantara jeneng kita bisa mabur ngger tetuka. Mekaten Pukulun. Ya. Senadyan to klilip ana ing Kayangan Suralaya wis sirna siji nanging ratune durung ngger. Kula rampungane sisan.
Wah.